rasa rasane kang isone ngatiku yen kelingan sing kemuyumu warang kono sing kena yen kalane atiku rasa eling aku ning siramu aduh kan rasa Ayo Mbak Suli. Iki anakmu wedok lho. Guyonku gelayo ngambara ing awang-awang tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang gumetes seluku brebes mili ono pipi tanpa bisa nyanding aku mung bisa nyawang Masih bersama Bu Kita Laras. langsung rasa-rasanya warang kono sing gawe kangen ning atiku rasa eling aku ro sliramu